dingin yang sangat nemen ya Pak ya? Belum Pak. Belum. Aku sudah siap-siap bawa kemul tadi pokoknya. Bawa kemul. Anu jenengan kabari gone gunung odek wis langsung tak gawani kemul pokoknya aku Pak. Wah, oke ngono iki. Sedia payung sebelum hujan. Oke. Ya, makanya aku mengatasi masalah tanpa masalah. Ya, timbangane awake kena masuk angin. Lah, betul. Mungkin malah lek kula masuk angin mungkin Pak Parman malah saya bingung mungkin. Iya no. Bener. Wes, kan nembang apa, Mbak? Ya. Salam-salam dulu toh, Pak. Sik, Pak. Salam dulu. Pak, kula nyuwun anu ya, Pak. Nasine sedikit ae mengke Pak kula, Pak. Mikir panganan. Lah wong ya luwe lho, Pak. Kok iki bakal ditepakne dhewe. Paling ora apa dhewe iki sate guling. Oh, saya enak Pak sate guling ning kene, Pak. Yo renek. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Pak, meskipun kita di atas gunung tapi penontonnya banyak gitu. Oh, ditenggani para sepuh bareng lho. Meskipun tadi sore hujan ngerecih wae iki ya panggah nontonnya banyak niki beja-bejane Pak Parman gitu. Jelas. Tur ilane cara kuno nek ndelok wayang kuwi kok nganti kok kondur kok apa kuwi kondur dhisik sadurunge dalange mudhun. Kuwi ila-ilane bakale tambah anake. Napa nggih, Pak? Tenan. Soalnya mulai itu mesti terjadi sesuatu. Oh, kok iso terjadi sesuatunya apa, Pak? Lho wis iku tak SMS-in ya. Niki acaranipun apa, Pak Dalang? Iki Sumpah Pemuda. Ya iki anu apa ki jenenge? Bubak. Lah, itu Pak, di tempatku itu enggak ada bubak itu apa tuh aku enggak tahu. Dadi bubak kuwi carane nek wong Jawa. Heeh. Lah, kuwi engko tak jelasin aku wis takon Mbah Kiron sik. Walah. Berarti anu ya Pak, cara mono ki nek ning nggon aku itu syukuran atas napa pernikahan anaknya. Iya. Jadi sekali seumur hidup orang tua itu harus mantu bubak. Oh, cara mono ki syukuran lah ya Pak ya tetepane ya. Nek ora iso putrane sing angka 1, angka 2, ora iso loro ya sing terakhir. Berarti Pak Parman niku putranya sudah menikah semua. Sudah menikah semua dan nggih gangsal putrane nggih. 5 nih Pak. Kok ya kayaknya sing jomblo to ya Pak, Pak 5 ki ya ya. Heeh. Tuwek-tuwek. Lho, menawane Pak Parman duwe putra Joko. Lho, iso dijodohne karo Sinden Bergita lho. Terus Pak Bandi Joko, Pak. Tenanan ora. Salangan Pak Bandi kok kene ketok mencorong kuning iki lho. Wah, Pak Bandi. Sing ketok kelambine tok. Tak kira Joko tenan lho, Pak. Aku ki ya gumun lho, Pak. Aku ki sakmene umurku kok gak rapi-rapi ki aku ya bingung apa aku kudu diruwat lho, Pak. Ini. Dadi kuwi iki rabilan ora kuwi urusane sing gawe urip. Jodoh pati lan rezeki kuwi kabeh ana panguwasane Gusti Kang Maha Agung. Dadi nek kowe urung rabi iki ora kok mergo aja kersulo karo awakmu dhewe. Mergo kowe urung temu karo jodohmu. Oh, ngono ta. Nggih menawa anu Pak, bibar saking mriki to kula ndang antuk jodoh nggih to. Nggih amin. Kalau nek apa ki jenenge level apa jenenge kriteriamu nek wong lelaki ngono nggih cowok. Kriteriaku yang pertama tinggi, Pak. Tinggi. Heeh. Soale nek wong tinggi ki mesti dawa, Pak. Loh, lah ya to tinggi ki lek dawa to, Pak. Sing dawa ki sing gondi. Ya awake ki dawa, bagian tubuhe kuwi. Melar sikile kan dawa dadi dhuwur. Iya, bener. Iya. Terus yang kedua niku saya ku brewoken, Pak. Pengen duwe bojo sing brewoken. Sebab biasane nek wong wedok ki lek dikongkon karo ibuke kae to, Pak. Sik to, Pak. Sabar sik. Biasane aku tak curhat sik ngono lho, Pak. Biasane nek wong wedok niku dikongkon, "Duh lek nyapu sing resik ben duwe bojo ora brewoken." Lah lek ku nyapu gak tau resik, Pak. Ben duwe bojo brewok, Patrahan, Pak. Terus hubungan iki apa? Lho kan yo rada ganteng ngono lek brewok. Oh iya, ketok maskulin enggak. Maskulin. Iya, kaya Pak Bak. Ya bener.
Ya, nembangan ya. Nggih, mbok bilih enten pamundutan, Pak. Jenengan iki kan bengok-bengok lagu-lagu. Pak Parman, mbok bilih enten pamundutan. Pak Parman ini ngesakno Pak napa? Parman yang mana ya, Pak? Pak Parman iki nek ora kleru ya anu, apa ki? Apa ki jenenge? Apa ki pengamat deh. Pengapa? Ora, pelaku seni. Napa nggih, Pak? Nggih. Oh. Nonton. Pak Parman, mbok bilih panjenengan ngersakaken lagu napa? Oh. Mbok bilih ibu, terus putra-putrinipun. Napa, Pak? Ya khusus nggih Pak Parman. Teng mriki niku anu, Pak, penontonnya kok tirose kok manut ya, Pak ya. Iya. Heeh. Sik sarapan. Oh iya. Nggih. Sik sarapan. Anu wae apa ki jenenge slendru-slendru ya. Apa, Pak? Poda kuning ya wis iki. Suwit. Iya. Dibawani sik. Oke. Khusus Gila, bir kita bawa. Nggih, Pak, biasanipun 500.000 kula bawa, Pak. Bisa. Iya, Pak, jomblo betul. Soalnya aku disakiti terus kalau dalang, Pak. Oh, gak mesti mbiyen Kudu aku lho ya. Iya, Kalau aku wong setia-setiane wong sak Iya, dunya. iya, maksudnya aku kuwi duwe mantan dalang terus disakiti. Iya, ya ora apa-apa, mau mandan dalang iki. Sing penting lah padha-padha tumpakane spider. Apa, Pak? Nadyan wujud temong paksi. Artinya apa, Pak? Ya iya, Pak. Lah iya. Pak iki batine ya aku iki ya kesusu men tuwek. Golekno, Pak, golekno e. Lahir iki disiet. Halus manis nangsep Lah Pak Badi mlakurono ki jipuk saweran ya. Napa nggih, Pak? Iya. Pak, 500.000 lho, Pak. Golek isi podang bunga nyanding bisa Ya, diteruske podang kuning. Gua celuk. esok awan ning omah wis ora krasa Si tere banter Mas. Karo vokal. krasa wis diwangi yen nyaya
amin Mbak Brigita matur nuwun ya. Disawer karo